Yoga. Wah, raimu ga. Kok kuntilanak. Sumardi kancane Suma. Ate kaya wong tuwek umur 70-an. Lah ora nek anu nek kemet iki Kaya kopek. Yo nganggo susu barang. Tamongi kaya sapa? Sapa? Kaya mbane pacet. Nek susu. nah rak yo ngono. Susune sitok enek. Sitoke. Kayak kena tumor piye to iki. Nah, sik mlaku kene kaya wong wedok. Wong wedok. Nah, sing alon-alon ta, Cek. Ya timi. Nah. Alah. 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 Nah. Iya. Matane, koclok.
Rene cek Rene. Ya tek ceplem malah. Kowe iki ngawur cacah iki. Kowe iki ngawur. Lho, iki padang nek Mang. Wih, iki yo ga. Wah, raimu ga. Kok kuntilanak. Lho. Piye? Kowe ya? Aku Kudune lek karo aku gak kaget. ambek kene. Lah dalah. Ya, Iki yo ga. kowe mergo ora tau melok. Ora tau kowe iki ning ndi mondok? Mondok ketok ta iki. Lah ya. Oh, mondok le. Ora ngono ne. Lah piye? Ngono. Iki wayahe metu ganongan lho iki. Lho ki apa ki untup apa ning arane ngene iki? Untup. Iya. Oh, Iki topeng. lah, iki topeng. Topeng. Ayo padha. Mosok padha? Aja ngetok-ngetokno nek ora tau melok. Gumik kalau gumik. Lah. Iki disuting Sik lho. to, jane iki ora perkara ora. Sik. Lah kok dimati cilik suarane lho. Kowe iki tak kandhani. Piye? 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 Aku ora tau dijak. Ora. Kowe kira tau omah kene lho, Ga. Tak tinggal minggat lho kok. Heeh. Utang ora dibayar yo ngono kuwi. Utang apa? Lengane semongko 2 kilo. Lah, Ora mau bayari. pakete kene karo pakete Masun ben urung mbok terno. Wis padha. Paket. Genah mbiyen anu tukang paket barang ngono. Paket apa kae? Korban SAP. Lah, Lah kae lho. ijek tombong kon tuku. Ya ampun. Enek apa piye?
Iku biyen lagi keinginane kejadian neh iki. Apa? Merantau 5 dina mulai. Wah. Ya, Perkara lho Bang. Etok-etoke yo ka omahe nggawa tas. Nggawa tas. Wah, salim ngono kuwi ambek bojone. Wah, ya ambek ambek buke. Pamit sih ya, Mah, tak tinggal golek dhuwit ya. Iya. Mulai sampe pertengahan poso. Sojan yo bareng tekan kono nguncrit kon mulai. Tek gaweane mati. Wah, torok malah. Sik ora ngono ne, Ga. Piye? Tombonge kae isek apa ora? Tombonge tak balekno iki. Tak balekno? Padahal aku kon tuku jek tak balekno lho kurang apik piye. Aduh piye tet dibalekno? Goblok ta. Ya tetep dibalekno wong mambu. Mambu. Tombong mambu lho. Ajare diku turu bi piye. Mambu apa? Hah? Mambu apa? Aku ora usah iki. Aku ora iki. Apa? Ora apa-apa. Iki rahasia mek Padang. Hah? Engko tak dono tak bisiki wis. Alah ora usah rahasia lah. Piye? Wong sakmene kae durah. Ayo wisan. Jane iki ya ora ning domen. Ora ngono iki. Piye? Iki wayang metu ganongan. Ganongan kene untep ya ora. Iki jek kurang sitok. Kurang sitok jane. Biasane wong loro ngene iki Lanang-lanang. wedok sitok. Wedok sitok. Nek gawe nae sitok. Lah ndi? Mbah urung enek personil. Kae. Kae lho. Topange sik ora. Ijek. Tak Jipokno. Yo jupukno. Aku apa kowe? Aku lah. Ya wis kowe ora tau menyang sregep. Apa omong rene iku dijaluk. Carane Cek. Iki request wong kene wong Bangi. Heeh. Lah. Ah sesuk nah. Manusia gigi baja. Ayo. Rene. Rene. Walah saiki celononan dang. Walah. Kowe gak roh perkara calonan. Perkarane apa? Bojone ngumbah kolor ra garing-garing. Ora usum panas. Kolore apa urung garing kok, Cek? Wih. Kowe ora Iki enek bagiane dhewe. Enek bagiane dhewe. kowe ora iki. Ayo ga. Suwine lho iki. Yo gak kesete bocah. Ayo. Saya aja digolekno apa kae. Topengnya luwih apik ya iya. Luwih Diwak. apik. Wah, jos. Sing siji. Sing Sing siji luwih apik. Jos. Luwih bagus wong kono kulite kulit coklat iki ireng kok. Wah, iki apik iki Ora ta. apik, semu kok coklat kaya Semu monteran. to. Apik. Iya. Joget ya. Dang tong plak plak dang tong dang dang Wah, Iki lape sapa lele? kolap piye to? Iki ngono daster ibu kene, Bu sapa nang jenenge? Yo Jumali. Jumali piye lho? Jamiun. Iki copot iki rem masuk iki. Anyar sesuk neh. Anyar ruput. Katok iya. Ki ngumbah nek lepis bojone nek ngumbah angel. Mapakno. Ya dijono Cek. Ya Allah mangatus mbok koreti. Put, piye? Delok, bocah nek saking lemune jan. Saking lemune. Madem nguri. Madem nguri. Ya Allah, Cek. Oh, alah. Wes coplok. Box remblet dos kolore mati. Jek dinggo. Kolore mati. Oh, 15.000. wah koclok. Kolor mati sing piye ta, Jae? Kolor mati sing piye? Salu. Iki kolor mati. Ngene lho, kolor mati iki sing molor, terus diolor des ra kenek. Oh, alah kolore mati Cek. Lah, boleh ya. Kolore mati gak? Lah kuwi sikil wong apa sikil jaran? Nek iso kok jaran piye? Lah kula toklek tok. Ayo, jajal to. Ngawur. Ora entuk. Ora oleh. Nah, kake. Walah. Nah, Wis personil kudu jangkep kok sok. jangkep. Nah, kudu kabeh nek. Kualek iki. Kualek Prabu niki. Kualek jere kok jere buke kayak kualek. Kualek celuk. Oh, alah iya.
Beneke ning ngarep, Mas. Ah. Wah, jan ra tau nganggo daster to. Awas lho ya engko nek ndasem sek-seken. Kenapa? Apa lap kuwi? Heh? Apa lap? Kuwi ora. Sama Mang. Sama sih dong. Apa? Katoke taleni guri. Sama Mang. Jangkrik. Katoke tali ning guri. Lu kudung barang dah. Kuwi Mbok poket. topeng sik. Topeng sik. Nah, ya. Cek. Aduh. Sok diatek iki lho. Koclok kowe iki, Dang. Ki wis ora patek encer jebol jebret. Ngawur. Oh, Wah iya. sip. Cios. Sumpah. Sik to. Rada maju sih, rada maju. Maju. Kan zoom Ardi, kan zoom. Ate kaya wong tuwek umur 70-an. Lah ora nek anune kemet iki. Kayak kopek. Yo nganggo susu barang. Tak omongi kaya sapa? Sapa? Kaya mbane pancen. Ala isin, ngono isin. Ora apa-apa. Lho, sik to he, iki ne dienggo sik subale. Oh, iya susune dinggo. Ah, ben ketok bleguk. Yo. Ate, jere cacah ke lho. Cocok didol. Sebel ono weteng. Nek susu. Nah, rak yo ngono. Susune Lho, sitok enek. Sitok. Kok kena tumor piye to iki? Arek mencos kabeh iki jare. Piye? Sik to. Lah kene ana apa nyelibat kelek iki lho. Empretku. Kandhane kok Empret temen nek apa? Kandhane kek jere cacah ke lho. Kempet guri. Tahu mbok ukel. Enek piye. Lah ayo. Wale. Wong iki ngono kuwi lho. Dadi wong wedok ki ya kudune iso meresapi to ya. Sapi. Enek piye? Anggon-anggon nek ning jaba. Ya, coplok sik. Nah, dinggo sik. Nah, wis ngono lah. Aurora. Nah, ngono, wis dataleni bangetan lah ya. Wong urip kok rene apike belas. Aja seset-seset lho. Telat iki lho. Ki apa Dik? Guyu. Nah, terus salah. nganggo topenge lah. Sik. Iki sapa iki kok muni kawin bareng? Wis. Saru. Yo, Sapa? wis. Ademe ngene. Ademe ngene. Kowe apa doyan karo tengkorak? Tengkorak hidup. 50. Ideal, yo oke. Boleh. Tengkorak. Canom ideal ya. Nah, sik mlaku kene kaya wong wedok. Wong wedok. Nah, sing Alon-alon to, Cek. ya timi. Nah. Alah. Alah. Lah iki malah kaya wong asam urat. Ya sing kaya wong wedok ngono ku lho, malah nganggo contoh sinden. Oke. Lali. Ayo, Enek sing lali iki lho. apa? Bokoke urung enek. Lho bokong mbok subal sak lho. Lepon. Ya Allah, Sik. Kena apa? Lho. Oleh nyubal kok ngawur. Ayo, nah kaose dhewe, nah. Aja. Nah. Wis. Sip. Sik.
Ayolah. Halah. Sik men. Cek macam rono. Dono ndelok. Dulu. Lah Iki bokong apa peceret jane? Musiknya piye? Kowe iki iso mlakune apa ora? Nek ra iso contoni sinden sitok. Sitok contoni. Contoni nek mlaku mengarep tok. Nah, jajal. Sapa karek kowe milih? Duh, Tong milih sitok. Sing ndi? Sembarang iki lho biasane. Ayo, Mbak. Mlaku tok Mbak, mlaku tok. Nah, Contone kok lho, wong wedok kok sik amat. Matane benro sik. didelok sik. Nah, mlaku tok. Lah mak. nah, ayo, jajal. Alah ya. Mingkem. Mlaku. Nah, jajal Mbak, contoni Mbak. Jaluk mlaku sing apik apa sing piye? Nah, sing apik to Sing ya. apik apa sing piye? Sing apik. Sing kok model apa sing kaya nganu? Bangetan. Tro. Kowe kene-kene malah kaya Video Inggris. Rene, rene. Ben ketok. Sik. Oh iya, wis. Bener ya, Mbak ya? Ya, bener. Bener ya? Bener, ya. Nah, jajal contoni sik, Mbak. Mlakune piye sing apik? Saya delok sing buri. Sing buri. Alah ya. Terus ngene mang lho. Ya. Ngene lho, Cek. Delok ya. Didelok. Diketok. Dingetno. Mlakune piye? Alah. Nah. Iya. Matane. Koclok. Lho, koclok. Kenapa, Cek? Sorene luput. Lho kok kepenakan. Wis apa ora? Cek iki kok karmi to. Kapan? Oh, kolore ya. Karmi untumu iki. Wis ya. Wis. Wes. Ya lah kowe suwi. Wes, Bud. Nah. Kowe suwi kok kudungku. Wis. Kok yuten. Kok kene omong-omongan ya. Nah, iya. Kok enak-enak sing ngomong dhewe. Dalange kene. Lah dalange kono kok sa. Ngono ki nganu ora? Apa? Nganggo barongan ora? Yo kowe sing bareng. Nah. Barongan tel ora? Ya cipot ayo. Aduh, cukup lega. Aku net. Aku lagi mangkat pisan mbok kon sregep tenanan. Kandhane yo. Engko nek bar aja mulih sik. Lah, Iwang sungsung. wah seman. Sesuk ben jane. Ya, Bos, barongan sitok, Bos. Bos Rik, ayo, barongan sitok. Ayo, joget yo, mlaku sik. Sambat ki apa? Duh aku kepekat. Aduh. Cerit. Apa dang? Itu sak kaya mbok yoga terus. Ayo, yo iki kowe njaluk langsung joget apa kowe mlaku sik? Oh, ya omong-omongan sik ya. Wah, Aku ya yo nganggo. wedhus lah. Walik iki ngene kono. Ayo ating kuning. Kuting patakmu mbokku iki. Mbok kene. Mbokku kok. Mbokku kok delok lip streaming. Barongan teko iki. Dasar iki kaya mbok nek mecali kambil ngono lho. Pacakmu. Musik. Mikir Iki apa iki? ojing jere. Ora oleh. Kae kepiye cacake? Oh, alah. Tuwek ya ngono iki lho. Goblok e. Iki kudunge molor kabeh to, Cece. Kudunge molor kabeh. Gagel ki bengep iki. Bukan ora bengep. Ning jero ki lho wirungku kepenek. Tapi cocok ga? Kok iso cocok lho? Wis pantes mirip. Wah, seman. Alah ya. Glundung. Ses. Iya ya. Ayo musik. Wes, ayo musik yo. Kok mendek langsung ngomong-ngomongan. Oke, nah iki lho nek dalang yo. Ya. Ses. Klerun neh. Kowe
Kowe iki njaluk piye ngono lho, Cek? Ya, masa untuk dijenan. Ora iso iki. Model baru 2026. Kok manglo? Anu, nganggo gamelan. Yo. Oh, untuk ragam dijinan. Ya.